pagi lagi macul. Ya lagi piye sida leser kowe mau. Walah. Ya wis ora apa-apa denakno ae ya. Papa tak macul lah. Ya karo sapa? Oh, blonjo kowe. Blonjo apa ae? Kebutuhan pokok. Minyak goreng. Oh, blonjo minyak goreng. Dan tak piro? 10 juta. Bang. Kok akeh men to, Mama? Blonjo minyak goreng akeh men. Tanggane yo dingeng. Awakmu kudu yo ngerti, saiki iki wayahe bulan akeh. Ngajak wong lanangku kowe iki. Aduh,